Anditwa karya wangsit pindha kumbang ajabing tawang susuh angin ngendi nggone miwah kali ingkang nuwun sewu Syekh Subakir dipun tepangaken kula menika cantrikipun Kyai Ismaya nami kula pun among jiwa. Iya, sing nduk karepake kepiye Kisana? Nyuwun pangapunten. Kula menika ugi nate mireng bab ajaran agami Islam. Ning emanipun kathah piwucal utawi piwulang ingkang ganjil mboten saged dipun tampi mawi akal. Contonipun kenging menapa kok Nabi Ibrahim dipun perintah supados mbeleh putranipun piyambak. Mongko anak menika kedahipun dipun tresnani lan dipun ayomi. Menapa mboten wonten cara sanes kangge nguji dumateng Nabi Ibrahim. Dados menggahing kula Islam menika agami ingkang mboten saged dipun tampa mawi nalar, Syekh. Nuwun sewu Ki among jiwa sejatine Allah nguji marang Nabi Ibrahim ora mung bab katresnane bapak karo anak nanging Nabi Ibrahim diperintah mbeleh akale lan nalare supaya tunduk marang dawuhe Allah. Merga agama kuwi dudu bab sing mung ditimbang lan dinalar utawa tembunge mentereng di logika nanging kudu ditaati. Mula Idul Adha kae ngajari umat supaya sujud marang pangeran merga iman kuwi ora diwiwiti saka bab ingkang bisa ditampa karo akal nanging bab taat nadyanto durung ngerti sakutuhe marang agama. Maknane Idul Kurban ora nunggu akal lan pikirane sepakat nanging nunggu iman sing kuat. Dadi yektine Idul Adha kuwi maknane ana patang perangan tegese ana papat sing baku. Ingkang sepisan ya kuwi Idul Adha ora mung bab mbeleh kewan nanging mbeleh karo rasa sombong sing wasani ati lan pikirane menungso. Angka loro Nabi Ibrahim diperintah mbeleh putrane ya kuwi Ismail. Iki lelakon sing ora bakal bisa ditampa dening akale menungso nanging agama kuwi mudhun ora supaya disetujoni akal nanging supaya diimani lan ditaati. Merga bener ingkang sejati ora mesti kepenak ditampa karo akal ning mesti nyelametake jiwane menungso. Angka 3 sapa menungso sing nolak malah kepara nganggep perintahe Gusti Allah kuwi salah merga ora cocok karo pikirane yektine kuwi padha karo Azazil nalika mbadal dawuh ora gelem sujud marang Gusti Allah satemah disotke dadi makhluk sing ngasor derajate ingkang sinebut iblis. Angka 4
Idul kurban kuwi simbol kemenangane iman ingkang bisa nundukake akal pikiran sing sombong. Idul kurban kuwi simbol kemenangane iman ingkang bisa nundukake akal sing sombong. Merga besok baline titah marang Gusti Allah kuwi ora mung nganggo akal lan pikiran sing serakah, nanging baline menungsa karo Gusti Allah mung kanthi ati sing pasrah. Amen.